Jangan lupa like, komen, share, subscribe. Zaman apa kayak ngene iki kok ya jan barang-barang entek, duit yo entek. Alah corona jan mari ndas kuwi ngelu. Oh ya entek, moto entek, brambang-bawang entek. Iki meneh sabun garis sak ubrit. Ketambahan kolor kurung lunas. Alah kok koyo ngene banget ya ta urip iki jan ngelu ndasku ngasihan iki. Alah. Aduh, sopo ki sing telepon? Mesti kredit kolor iki. Duh, larang di duit iki malah tadi susu. Sik. Ini sik. Angkat. Ora di duit malah ditagi-tagi iso-iso ya. Wani karo aku malah juga macan turu. Iso lagi aku. Ora ngerti ndas kur jedot ki lho mikir ke utang ora. Ngerti ya mikir tak jikok kolore. Kae kolore wis suwe ning mburi. Kalau nggak diangkat, gue bakal terus telepon lo sampai besok. Burung aku kayak gitu. Siapa meneh sing telepon? Paling mau pakai kolor meneh. Jan, ganggu wae. Halo, enak apa? Gitu dong diangkat. Gue kan mau ngomong. Alah, aku kan ora ngerti to, Man, nek kowe iki sing telepon. Nah, sampe ngomong apa to? Lan, gue sekarang udah tahu kenapa lo bisa marah kayak gitu sama gue tadi pagi. Ya jelas aku isin, Man. Saben neng kantin, kowe malah gorengan pitu tak hitung telu. Ya isin aku ki, Man. Jan ra urus tenan kok kowe iki. Sekarang udah gue ganti kok. Alah. Itu kerjanya Bella. Malah arep nyalake Bella. Kowe iki padha, mikir ora kowe iki. Iki padha karo Bella, rasane nyalake. Lo salah, Lan. Alah, malah nyalake aku barang. Piye iki malah nyalake aku? Masa iya sih gue larang-larang? Jan kowe iki sini-sini aku kok. Man. Keterlaluan ya kowe iki jan ra urus tenan kowe iki. Mangkel aku karo kowe terus sambil dino ngomong, jangan lupa makan, jangan lupa mandi, jangan lupa tidur. Aku yo risih, Man. Aku yo main ngomong kanggo kowe. Jangan lupa kalau kita cuma temenan. Ra perlu bingung mikir ke apa sing dudu dalane, apa sing durung takdire. Kurang-kurangin emosi lo. Alah, Man, diomongi kok malah ngeyel lho kowe iki jan. Tuku terong ning pasar Gresik. Man, sementara aku pengen ngene sik. Ra perlu bingung mikir ke apa sing dudu dalane, apa sing durung takdire. Udah nyambung ya. Lah nyambung meneh.